Atur pambagyo wilujeng para miyarsa. Angaturi sugeng rawuh, sugeng siang, sugeng pepanggihan kalian keluarga sandiwara ketoprak Rangga Budaya. Ingkang dipun sesepuhi Bapak Arifin mijil saking Desa Rangga, Kecamatan Jaken, Kabupaten Pati, Bumi Minatani. Para sutresna budaya ingkang minulya, panjenengan sami dipun pasugata uyon-uyon ingkang dipun lajengaken tari Gambyong Srimbi minangka murwakani pagelaran ing siang menika. Cunduk saking pangriptanipun Ki Dewan Dalang Sandiwara Ketoprak Rangga Budaya ing siang menika badhe anyegahaken cariyos pamundutan Bapak Panitia. Ing siang menika nyuwun setunggaling cariyos dongeng rakyat Pupiler dumawah perangan Joko Kendil Minta Rabi. Dewan Dalang utawi sutradara ingkang dipun paragani Bapak Yoyo Sugiono. Pendapuk ingkang dipun paragani Bapak Sigit Suwadarman. Swantening Ibu Woro Anggono utawi Pesinden ingkang dipun paragani Ibu Ayem Sutarni. Pindarung unggulipun Kiai Madularas ingkang dipun paragani Bapak Wakiran Hadi. Keparenga badhe ngaturaken para paraga ingkang nyanggul jejiban ing siang menika. Adegan ingkang kaping sepisan hanyariosaken wonten ing 1000 negari. Adipati Klono Samboyo ingkang dipun paragani Bapak Kabul Raharjo. Adipati Minak Dali Seto ingkang dipun paragani Adimas Gombloh Riyakso. Adipati Minak Dali Wangkoro ingkang dipun paragani Adimas Santoso. Adegan salajengipun wonten ing Pertapan Pucang Jajar. Adaning rum ingkang dipun paragani Nimas Ayu Anis Prolita. Wasiaking ingkang dipun paragani Adimas Heri Sanjoko. Resi Sidek Wancana ingkang dipun paragani Bapak Danang Suparman. Bojo ingkang dipun paragani Nimas Ayu Ririswatini. Sindu Negoro ingkang dipun paragani Adimas Bagus Muntoro. Resi Praboto ingkang dipun paragani Bapak Eri Murdoko. Jengges ingkang dipun paragani Ki Bambang Asmoro. Kumbini ingkang dipun paragani Nimas Ayu Iin Saini. Adegan salajengipun wonten ing taman hiburan Mban
ingkang dipun paragani Nimas Ayu Nyai dipun bantu para seniwati ayu keluarga Ketoprak Rangga Budaya. Repat utawi dagelan tansah nglipur manah panjenengan sami ingkang dipun paragani trio lawak Cak Eteng, Cak Emrit saha bantu Cak Rohman. Joko Kendhil ingkang dados tengen-tengening cariyos ing siang menika ingkang dipun paragani Adimas Puput Sanjaya. Cahyo Purnomo ingkang dipun paragani Adimas Wawan Setiawan. Adegan salajengipun wonten ing Kadipaten Medang Kamuryan Adipati Widya Kesuma ingkang dipun paragani Bapak Yoyo Sugiono garwa Prameswari ingkang dipun paragani Nimas Ayu Niken Sarmiati. Widya Sari ingkang dipun paragani Nimas Ayu Pipin Sanjaya. Widya Ningrum ingkang dipun paragani Endang Tumise. Widya Sasi ingkang dipun paragani Nimas Ayu Rini Riana Sudarno. Widyawati ingkang dipun paragani Nimas Ayu Wiwi Astuti. Para sutresna budaya ingkang minulya, mekaten kala wau menggah rancaking cariyos ing siang menika. Pungkasaning atur luhuring budaya mahanani kamulyaning bangsa Kawa Prasetya Pancakarsa. Rangga budaya sepisan jaya tetep jaya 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 selami lami nipun.